Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan katentreman wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Moga tanpa nikmating Pangeran, awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyubane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro, ora lali selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan, ya nah? Ya kuwi nyadranan. Wah, iya ah. Nyadranan. Heeh. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya, Ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, heeh. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh, intine, ha? Intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono. Heeh. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh, ngono. Ah. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh, ngono. Ah. Iki syukur wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh, ngono ya, Mak. Heeh, iya. Heeh. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Ah, mulaku kula nuwun, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Marang danyang-danyang kene. Wis ya, heeh. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh, ngono. Heeh. Oh, heeh. Awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur mastrip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, heeh. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi, mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam, nenging awake dhewe ya patut bersyukur, awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya, Mak. Bersyukur wajib, Nduk, ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan kene ngono. Masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala, ning awake dhewe warga Babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Oh, ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk Covid-19 atau corona. Wah, ngono. Ah, sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah iya. Iya, Mak. Ah. Nanging ngambako iki mengko ora sewengi, ambako awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun Babatan kene. Nanging tak akoni antusias para warga masyarakat kang mapan ning Babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Ah. Penontone kebak luar biasa hebat wiwit sore mau. Wah, ngono. Heeh. Iki membuktikan ngono, membuktikan bahwa penonton khususnya ning Babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang, ning uga pengamat wayang. Oh iya, Mak, iya. Ah, sanggite dirungokke, sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki. Tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Babatan kene. Amin amin do, amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia, sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing Babatan, dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh, ngono, Mbah Marwan. Heeh. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal, intinipun kula matur nuwun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat, khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Ah, aku sak rombongan lagi teko, wah, suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ta? Ingkung, soto, ya. Banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah, kok jedinge ora enek ciduke. Oh, ya. Ya. Lah, terus tak celupne ngono ya, Mas ya. Iya. Heeh. Iya, heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa, luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata, dua patah kata, mergo menghemat waktu, mergo ora sewengi. Ya, ah. Mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Babatan. Awit sengkut gumergut gotong royonge. Wo, ngono ah. Urunan ya ta? Perjo bareng ya, heeh, nglumpuk bareng. Oh iya, heeh. Ya didongake ana ing acara kene, nyadran kene. Didongakne, Nduk, Nok. Anakku Limbuk, muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing Babatan kene. Muga-muga Babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun walaupun gofur, ayem tentrem, gemah ripah karta tata raharja, murah sandang kalawan pangan, adoh saka bencana alam, para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin. Wah iya. Wah, luar biasa. Iki bersih dusun nyadranan. Heeh. Kang mapan ana ing Babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarani siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune Babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh, ngono. Ah. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah, ya ah. Beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya, Mak, iya, ngestokake dawuhmu. Ah, iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Heeh, dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene, sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sik sing mares, sing gumiyak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi? Empat pilar. Wah iya, heeh. Pelok-pelok, heeh. Ya kuwi empat pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Bukone buka bonang. Oh iya, heeh. Oh ya, anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Manteb Sudarsono. Wah iya, heeh. Empat pilar, empat pilar. Heeh. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Pilar iku bentenge negara, Pancasila dasare negeri utama, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika tanda dharma mangruwa. NKRI iku nyata harga mati, kanthi kasih sakti jiwa patriot sejati. Rawe rawe rantas Malang Malang kutong halapis kuntul baris, pengkhianat pasti habis. Empat pilar iku bentenge negara, Pancasila dasare negeri utama, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika tanda dharma mangruwa. NKRI iku nyata harga mati, kanthi kasih sakti jiwa patriot sejati. Rawe rawe rantas Malang Malang Bro, Pak Mas Aryo. Putar baris, pengkhianat pasti habis. Empat pilar wis katur. Ah. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos iki ora nggo radio, ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh, ngono ah. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo, iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan. Dik Niken Salindri. Heeh. Iya, heeh. Spote, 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 Mas. Heeh, Mas Aryo, monggo. Wis, heeh. Ayo, Niken Salindri. Yo. Alhamdulillah. Wah, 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 wah. Miki dipegang, Dik. Heeh. Cek satu. Musike tari ular. Cek satu. Mas, lek nggarap spot ki jane ki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah, Ben ngopo, aku ki Nduk, ngono? ngerti, ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih. Nggih, niki saderengipun nggih sugeng dalu, Mbak Wilujeng Cange, dalu, Dik Mbak Niken Limbo. Salindri. Alhamdulillah, pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae, Mas. Ah. Panjenengan pripun, Mas? Alhamdulillah, dongamu ya Alhamdulillah. Sehat, wilujeng kebagas warasan. Nggih, alhamdulillah saged kepanggih malih nggih, Mas, teng Desa Babat Babatan. Babatan. Ah. Kecamatan Kecamatane Nganjuk. Nganjuk. Kecamatan Nganjuk, nggih. Warung Otok nggih, Mas. Niki Warung Warung Otok. Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana, Suasanane Nduk? tumplek blek, Mas. Wah, bakul-bakul do rame, alhamdulillah. Ah. Niki acara bersih dusun. Ingsun. Nggih. Dongakne apa, Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Mbabatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah, Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, gek ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja, Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Oh, karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ah, ben semangat nyambut gawe ya ta. Heeh. Luar Sampeyan biasa. duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora, aja sampai ya, Mas, ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang isin-isin. Wah, iya. Ayo. Nggih. Ah, heeh. Babatan. Babatan. Babatan ki enek pantune. Lho lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh, enek pantune. Piye piye piye? Contone piye contone? Tuku ketan kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Ah, ya ampun, ki bolo-boloku, Mas. Lah, nek ini cah cilik-cilik iki menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil, kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, wis pokoke. Aku yo ono pantun, aku yo ono pantun. Oh, monggo monggo. Mau sing monggo. pertama piye mau? Sing Sing pertama. pertama tuku Piye? Ketan. Tuku ketan. Tuku ketan kejegur sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit, Mas, tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Oh, utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Babatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok, ora pantun kok. Warga Babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. Barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Ah, apa? Bisa-bisa apa? Apa, Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya. Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film ning TV ke? Lah yo iki lho Upin Ipin. Mau loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh nggih, ngaturaken matur suwun, terima kasih. Ketua panitia. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Oh, Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih, matur suwun saged nimbali kula kalian grup Asta Brata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih, Bapak. Amin. Ah. Iki ngene, Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ana sambutane, ha ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. Minggah wonten Oh, pepanggungan. nggih. Wah, iya. Monggo monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah, monggo wonten ing sasana budaya. Sepoti sepoti. Ayo, heeh, disambut Dik Niken. Tulung Monggo. tok dak tong. Ah, wah. Monggo Bapak, mriki, Pak. Iku Oh, tekane besok. Wah, Alhamdulillah. Sugeng dalu, Bapak. Alhamdulillah, sugeng dalu. Sugeng dalu. Kula sak tuwek kuni dereng nate Pripun, pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih, alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. saged Kesempatan yang kepanggih baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niken delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Digoleki gending sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno. Cerita Oh, kuno. nggih. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Ah, Roro Jonggrang Roro niku mawon, Pak, suwae, Pak. Mbak, Pak. sampean ini kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ah. Ya bersyukur alhamdulillah jadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrangi sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Eh, Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Lah, aduh. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Lah, nggih. Nggih, Mang tanggep, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogone panjenengan nom-nom Nggih. sigrak sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyamuk Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris Amin, lan amin, pangestune. rembaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos niku. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes ya. Wah, lah iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. Prakmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, iya. Kula kinten kalih jenengan, Pak. Ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge, nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Congkrang, congkrang teluk. Oh. Jonggrang, Nggih, Bandung. Wah. Kemangsane ra iso totalitas ngono kuwi. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak, niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, ngono. Kang Mas. Kok Wong bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh Iya. iya. Sing tenanan to, Mas eh. Jonggrang. Lho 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 lho. Nggih, Bandung. Ah. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Koro-koro dadi basa. Mung sliramu Roro Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan jonggrang, madhep kiwa tu ketok-ketokan jonggrang, murep aku ganjel. Aku moh. Aku moh. Ora sah ketok-ketokan Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebana Bandung. Kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumuruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Hmm? Candi Sewu suwengi kudu dadi Bandung. Eh, kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi 1000. Bayo, bayi 1000 terusan ngeri. Lah aku biasanya pisan we lape sarung loh. Njaluk apa? Candi 1000 suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi 1000 Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta candi sewengi, sewengi bakal dadi. Tak angkat. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungen. Yen Tak hitungi dhisik Bandung. Yen kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Namung 900 999. Lah kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak, jenengan mawon Pak. Sing nang bank. Berat. Lara jograng kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalu. Perang iki kanggo kudu rampung. Pelopati Kang Mas Prabu Kepala kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti lanange jagat. Ratu Angku Prabu Darma Armoyo. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara Jonggrang manut sono pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebono. Candi 1000 suwengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak Asik. turuti. Joget wae Mas. Oh, iya. Joget wae. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora. Prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung, kowe aja kumalungkung, perang iki kanggo durung rampung. Pilopati Kang Mas Prabu Kumala kang wis seda labuh ing wana segara. Kowe wanita keparat. Bandung. Asik. Panggih Prabu Marmoyo, aku duwe Aji Sakti Bondowoso, Roro Jonggrang. Manut Joko Bandung, aku duwe bebono Candi Sewu, sawengi kudu dadi. Iya, Jonggrang. Hebat, Pak Toyo, luar biasa. Matur nuwun, Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun, wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih. Pripun? Niki nyuwun sewu. Nggih. Bujange. Pripun? Muga-muga besanku ya ora ndelok, ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak, ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. Iki mang Nggih, Bapak. Pung-pung Bu Lurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah, banget. Nggih. Saiki gak sah angel-angel gendinge Podang Kuning Walah. dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarip niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih pun Podang Kuning mawon. Podang Kuning lah. Ya, Pak, ya, Pak. Podang Kuning wes. Ya, Pak. Bujange, niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara. Nggih, siap siap siap. Nderekaken netakaken Amin amin. wayangan. Nggih. Soale nyun sewu, ingkang dipun wastani ringgit purwa menika nggih siji hiburan, tuntunan. Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, lah mengke mesakaken bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap siap Terus siap. pangapunten, kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan, nek dolan biasa gak apa-apa, nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Wah, siap, mboten, nak silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, monggo. Kula nggih dolan nggih. Wis to, ndang kene, cedhak kene lho. Nah, Ah, pung-pung Bu Lurah gak melok, Iya. iki wis tak anggep gepyokan. Oke. Kepyokan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah, tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa Bu Lurah mengke ndelok to, Pak, ndelok teng YouTube. Lho, Pak Lurah ngono lho, tekan tekan griya jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk, ya serak bengindang. Oh, nggih. Yuk, Podang Kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Iya. Ya uga pecik enom-enome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo, sayang. Sayang. Nggih. Ayo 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 ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi. Keturon, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan, Mbak Niken. Lah kok guayuk sirahku sampai degluk ngene. Kamitalining brata. Ngono ae rada rene to. Nah, Alus manis tora mrak ati. Jenengan, Pak. Wis aku tak menikmati. Terus. Semenggan kula lana. Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliulo. Ken. Mbah Mo Kaliulo. Nggih ken anu Niken, untuk Niken, kagem Niken. Nah, Mbah. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten, Mas? Mbah Mo Kaliulo nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliulo. Nggih. Kaliulo. Nyun sewu, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken iki cara manuk manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ngrunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun, Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliurang. Kaliulo, Kaliulo. Mbah Wo Oh, Kaliulo, Kaliulo. Jadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten, Pak. Seje Oh, benten. wong seje nganu, Pak. Benten. Niki wau king tangane Mbah Wo napa king tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo, terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir. Aja sayang. kuwatir. Ah, kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekon ndi, Meng? Golek isi podang kuning. Ibu bunga ing atiku. Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan, Pak Bu, nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo. Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranggon kok ngiteri ora krasa esuk awan bengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang. Sawang menclok.